Selamat siang menjelang pagi, selamat pagi menjelang siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbah Yi. Mak, sampean ning ndi, Mak? Halo. Oh, lah kuwi sing mateng wit yo, Mak yo. Mak ki senengane codot sama. Lah kok codot wong aku dhewe yo seneng kok. Lho, iki codot. Codot iki. Iki codote nganggo klambi kembang-kembang. Walah, Mak iki gede-gede ya. Tenan iki bejone Bunda Dewi kok. Wis ora apa-apa. Tun. Mama delok tan anu ni gedang tan gede-gede sak padha ibu tan. Berjumpa lagi di konten Mbah Yi kembali. Walah, Mak kes mateng wit, mateng wit. Oke, sak cengkeh ngene iki. Heeh. Ji loro telu papat 5 6 7 8 16 sih Mama. Sak meneh iki 16, Mak. Ori ya, Pak. Iya. Ngeringrong. 16 ya, sengki. Hek. 1 loro. Iki PPC nek kok di PP kok gak apik. Itu sama saja. Hitung nih. 16. 1 loro telu 4 5 6 7. Nek iki 15. Iki. 16. Ciloro telu 15, 15, 15, iki 13 Mak sing kodok cilik. Itu ambek. Iya. Itu ambek pira 13. Iya, 1 loro 50 swidak pas. Iya. Swidak 1 loro Wis luweh-luweh ya. telu. Alhamdulillah. Iya, 1 loro telu papat 5. Iya. 10. Wes luweh-luweh Mak. Heeh, wis apa. Iki 13. Iki Mak bature ndi Mak? Bature iki Cukup Mak. Wong butuhe Dik Dewi piro leh? Swidak 20. 20. Cukup. Wah, sak tundun nih sini sak mono kae. Iki trek jos tenan iki, enek sing mateng wit lho. Senengane codot. Digoreng Mas Dina ya. Walah Mak iki cek sak meneh Ya kae iki apa-apa lho. juga ning gone jenengan. Oh, gede Digenyang yo. ya gak apa-apa. Digenyang yo gak apa-apa kok. Terus di PPC sejenak terus dikarbit. Peneng iki, Dek, Bro. Dek, Bro, jemput Encus. Mama Encus tralala lho, ya lho. Aku pe dolan ning gone Mbak Deni Smawis cah. Gone Mbak Deni. Anu, apa jenenge pacep buke papa repa kuwi anu Mak. Mbah enek masalah apa ngono pas buke repa. Walah ngono. Kuwi yo kuwi bengkele kan ning gone Mbak Deni Smawis wong mak ngatini kae yo. Walah ngono. Rusak apane ngono yo Mbak Deni sing benakno. Aku kae yo ngono Mbak niki tek ngene aku tekok Mbak Deni. Heeh. Wis Mbak Deni mbah sok apan aku tak dolan Mbak Deni sebelah make gurine make. Deni kuwi. Mbak Deni Isma kuwi iso tukang dandani sembarang kalir, Mak. Walah. Ati pedhot iso dadi ati ora pedhot. Oh alah. Tenan kuwi Mbak Deni iki dandani sembarang kalir. Monggo sing membutuhkan reparasi hati, reparasi senyuman dan lain-lain datang ke Mbak Deni. Lah piye wong kok enek masalah apa tentang sosmed ngono kuwi njaluk tulung ya dionokno dadi. Iku apa sampean PP? Iku tukang itu. Iya terus dikarbit. Lah ya mbahnya iso digendong moyong-moyong lho. Oh alah ya. Kak. Diadai ning jero kuwi iki, diadai ning jero iku iki. Yo ae malah. Kok waktune buka sapa sing buka? Kono. Sapa iki Pak Marlen? Pak Marlen. Anu Pak Listrik. Iya, Mak, iya. Oke, gak apa-apa, Mak. Nek kok rada deh. Rada deh. Anu iki lho wis ngene anu mangko. Wong rinjing apa yo ning gone sampean tek yo. Lah menisan digowo mrono ndak gene yo. Satu ya. Lho, wah bener nek Makjah, Nduk. Kenapa? Selem. Seleos, selai. Piye iki ngresik?
Walah, Nduk, pakai tisu. Ya kan tisu ning kono nang. Juga le. Walah tuh ya. Allah kok nek tisine mamahmu piye, Nduk? Aku beli sendiri. Ih, maksudnya iya mbok beli sendiri tapi kan kena tanganmu. Oh iya, ini Nduk sampean le, salah. Yang itu udah manis. Bisa pakai tisu. Iya, wis pelan-pelan gak apa-apa. Iki kok tanganmu Iki kok ngono ku sabun. piye? Waduh, sok diresi tak tekok Sela. Lah Sela, nek tangane kena sele, kena diresiki apa ora? Iki lho tangane Yaya. Wis ngene ani. Iso diresiki apa gak? Apa? Sele. Kelas, iki banyu akeh. Dikei banyu ya dadi ngono. Kena diresiki apa ora? Nganggo apa? Bensin. Kayak banyu terus kayak sabun tak. Ngono. Resiki Dok. Engko sene mama. Iki neh kae malah nyanyi ae sing kae. Dadi ngono. Kayak nganggo sarung tangan dulu lah, Sela kayak nganggo sarung tangan dulu. Piye iki kokone gak kena? Delok disabun ayo. Dadi kaya ngono. Bolah mama kalau maca apik kalau mama. Mak, topine sampean dek apik. Oh, topine papa. Tanganku yo melok kabeh kena dolanan slemi ndang dikuwi, Mak. Iya, dikai banyu akeh dadi kelet kaya ngono. Gak. Oh, sedikit tok aire. Wis kena engko. Iya, iya. Emang aku gak bolong, Mbak. Kesake bolong? Soalnya tak konangan. Walah. Gak apa-apa. Dipangan kuwi lho mak tikus paling. Malah Dek Susi, Yaya tangane kena sle. Dong kudu diurap. Nggih, sik, Bu. Celuk pemirsa. Yun. Nggih, tak rono celuk Mbah Yi. Listriknya direng saged ta? Bledos. Dapat panggilan pemirsa. Biasanya pijeti sikilku. Oke. Apik mak topine. Atek gurine kaya enek apa ya? Ya apa ya? Kaya enek kuncirane, heeh. Pakai sebelum rubuh udah Mbak. Sake padha krupul bolong. Urung patek gini apa panasnya nggak muncul sebentar. Wes muga-muga gengko panasnya disoter ta. Sesuk karek ping pisan terus sesuk eneh wis iso diseleb. Rasanya nikmat tenan. Ben ditotoli pitik mak entre bolong kok tresake bolong. Heeh. Ben ditotoli pitik gak apa-apa. Wes daneng cepu yun nang dolan nggone Mbak Deni. Mbah Yi. Engko pokoke nek mulai aja lali aku pengen mbok tukokno Nogosari sing Surya, sing Nogosari, Mak. Jadi duwe gedang dikene Nogosari ya mari Bu iki palingi dahar sithik ngono wis ya. Maksudnya mboten wakih ngoten mboten sak celemitan celemit nyum nyum kayak kinaran iku lho nek Mam nyum ngono ki wis. Engko terus neh engko neh. Jane duwe gedang raja karek golek napa nek ngarani godhong karo numbasno tepung. Wis mak muga-muga nek panas mak. Alah le yo. Tak critani kuwi pipise. Pipise mbik elek simi ning kene. Ndak umbah ning kono. Umbah ning kono. Iki pita pepe. Wah, urung mbok umbah nek mbok pepe. Oh, enak wong arit lewat. Terus suasana indah ngene iki ning perkampungan iki lho. Melihat sejoli Rojali dan Romianti memepek gabah. Le, aja mbok anu sik lho, engko gatel lho. Kuwi kan pipise wedhuse Mak Simi barang mengalir ning kene. Lah wedhuse kan ning kono. Iya to. Gremes tan. Loh, sik. Mak Jah gremes. Aduh,
bagian wis gremes. Mbak Dewi kan dari Mbak Dewi. Mbak Susi udah, Mbak Susi. Walah wis ditlakopno lak wis. Tan. Ya iki ngewangi iki kok sing kono ya bingung. Wangi tun, lek Cus. Sing papa karo mamah Sila wis ben nganu negabah. Oh alah yo ya gak kratak-kratak. Oh alah yo. Ini ku melu sak kebiaran. Sak kebiaran wis sih. Malahan Pak Sila kae mbek Mama Jah malahan. Iki lontane wangi Mama. Lho tapi wis sih Dek, mandek iki. Wis mandek iki. Ini cuacanya. Ketoke ora, Mak. Panas eneh kok Susi digawa apa mbluwahi kumbane ora kaprah Dek, Mak. Susi, Dek Susi. Diharagi ngono ben. Apa? Tipis wis cepet garing. Oh, panas neh, Mak. Alhamdulillah, Mak. Gak sudah. Heeh. Sudah ada dibuka, Mak. Mak, buru untuk peta. Parine Dik Dewi tenan apik tenan apa Mas. Wah, apik. Iya, Mak tuwik tenanan apik parine. Apa-apa ora dipangan kok disetrek di gosok apa. Parine apik. Setrek gak apa-apa. Kak. Kuwi pasta gigi Ibu. Ibu cocoknya kuwi. Jadi untuk mengatasi gigi yang sensitif, gigi yang teng-teng rasane. Kok kene sih? Isa ora buka? Lu gunting. Nggo gunting ya lho ya. Sabar ae. Saged. Kudune alon-alon sing sabar. Nyebar godhong kara. Kudu sabar saun tara. Punya Ibu. Oke. Terima kasih internet. Terus kok kono ndak? Kok kono aku tak buat ya. Listrik ya mati ceritanya. Pas umbah-umbah karek itu ngeringno. Ujuk-ujuk mak ceketis pluk mati. Lah nggone repa kuwi alirane jalure listrik kuwi enek sing pedhot. Lak yo wis to. Aja emosi ae to. Lah wong ibu ki yo ora roh carane nek ngekakno ning ndi. Hah? Iki kode-kode dek ben. Apane? Iki Mbak Intan tau nangis dek ben. Oh, Ndek Mben tau nangis ya perkara. Iya. Iya, tukang nangis pekorone ndek kae mesin cucine didelikno Mbak Repa. Iya, tan diprank mesin cuci didelikno ah. Le, Bude minta tolong ini kasih Nayi Dek, Le. Ini Mbak Yi. Nggo pengen tumbas Nogosari. Mbak Repa sing ape ning cepu. Oke. Iya. Yo mati barang iki. Lah tra yo wis lagi wayahe mati. Wis tongko lak anu kuwi engko kena angin yo. Kena angin kuwi engko ndekne nganu le nduk le sampean. Engko kena angin kuwi rondok lumayan. Engko garing yo nduk yo. Mati Dek, nggone sampean mati. Yo padha ngene Bunda Dewi yo mati. Nggone Mama Susi yo iya padha ae. Malah sing aliran nggone Repa iku kabele pedhot. Sabar to, sabar. Sabar. Ini Bude. Iya, Le. Tapi kok tak lebokno pokoke. Iya. Kok delok roh mesin cuci kok. Marah mau gimana?
Oh, delok diperes yoyo. Wis diwangi yoyo ki lho, sabar to, sabar. Aduh mati. Walah yo ibu ki uga roh mati dhewe yo. Listriknya lagi ditendani. Oh, klo pinter yo. Kandhani Mbak Intan, listrik baru perbaikan. Kabelnya ada yang putus. Ya, tapi tanggal 3 Lah yo kose, yo sabar. Kon sabar le. Sabar Mbak Intan. Kamu nih dewe. Engko makan dhewe nek wis wayahe. Delok wis dikancani Yaya yo setia ngono. Adik malah ngepir ngono ki piye leh, Nduk? Kok iso Wes aja butil-butil ya. wes malah diuntir-untir. Wes. Banyak butil. Ya ngalesek. Nduk teles ngalesek. Nah, ngene. Wes ngene wis rame nek ra kaprah pemirsa. Sabar ya Allah, perkara listrik mati. Sabar. Berdua orang sabar itu disayang Allah, rezekine lancar. Lho, rungokno to. Kok gak percaya. Delok engkas, langko mekan. Kok nek pamane mekan ya, engko langsung dintasi kabeh jegurno neh mesin. Nek sementara wis gen kena angin ra apa-apa. Kena panas. Heeh. Ini kan belum panas. Beruh kak ngono. Aku ger Yaya karo Yoyo ngomong beruh nuki seneng. Beruh Bude. Ternyata beruh itu dari padi le ya. Dari kata-kata beruah. Beruh itu banyak. Beruh bahasa Jawa. Nanti dilanjut lagi. Alhamdulillah lagi makan gagenan, jupuk. Walah, Pak Silo mang lali rung ditumbasno rokok. Mama ben tumbas rokok dhewe ya, Tung ya. Oh, alah yo. Lah kan arep istirahat to, Nduk. Ya Allah. Delok, nek wis garing ora usah, Tung. Ora iki jek tenes. Iki Lho, bareng. delok wis rondo i. Wah. Ya wis dan cepukin. Ini jatuh. Jatuh, ya makasih ya Mbak ambilno ya, Nduk ya. Iki susah iki. Lah resik. Garing iki. Garing. Ben anu. Iya, makasih ya Nduk Mbok anakno ben tambah garing tenanan. Iki nggo lap-lap ngono kuwi lho. Mak. Mak Jah. Mak. Iki Pak itu wis rokok ya. Sampean sing numbasno rokok Pak Aku ben gak usah ning warung. Ya Pak ente ning kono. Nganggo montorku. Iya. Nganggo montorku. Oh, Mak, listriknya makan dilebokno neh, Mak. Dilebokno ning mesin neh. Wis gak apa-apa. Alah gate Intan ya ngono kuwi, Mak. Mak dibredetin neh. Girai nduk, ceblok. Aja mbok campur, girai sik kerudunge Ibu, Je. Ngono iki, Mak, sami. Wes. Lho ya Pak rong dianu aku wis ben nganggo montorku ae, Mama ben numbasno rokok nggo Pak Wes dibredetin neh, Mak. Panas kok ya, Mak ya, alhamdulillah. Lagi mekan listrike. Nggih. Wes demikian ya pemirsa, doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga kita paringi sembuh. Ora untuk pejuang garis 2 semoga Allah segera memberikan hubungan yang saleh dan saleha. Apa Dok? Tadi Mbok Rosi nganggo apa tanganmu dek bersih? Mbok sabun. Iya. Kayak Mama Lemon. Oh, nganggo Mama Lemon. Nyumpun pemirsa nggih, kami dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita lap-lap biasa kok. Cus. Udah.